Selamat malam Mitra ATA TV. Kota Solo pada tanggal 17 Februari 2015 ini akan menginjak usia yang ke-270 tahun. Nah, pemerintah Kota Surakarta pada malam hari ini melalui TA TV akan menghadirkan sosialisasi dalam rangka memperingati hari jadi ke-270 Kota Solo, Humas Protokol Babar Solo. Nah, akan mengetengahkan sebuah dagelan atau ketoprak guyonan dengan lakon Solo Temoto Kobro Tanpo Bebanten. Sasana Herpram, selamat mengikuti. Anak sing dadal. Mi. Mi. Bojo kok ninggal, bae aku nggumun lho karo kowe. Ninggal mulo mlaku sing cepet ndang rene. Aku sing cepet wong jenenge wong dadal ki ya senenge piye awake dhewe ki golek nggon sing penak. Nggon sing penak ya nang omah kono. Bojo ora tau. Rendeng dicukke ngono. Wadal wong mau aku kesel yang junjang-junjung pindah-pindah alah jabang bayi wong panganane kok kesel lah kowe iki mbok ya pisan-pisan ngewangi nggawa ora wong lanang kok mung dipek penake dhewe wae lho awake aja gegeden bandul kok iso lah wong linggoe mbok ya sing temoto to Kang wong linggo karo bojoe kok lera aku ki jane wong lanang kowe kok nyemoni piye ngono iso bisa nata apa orang? Tatanan dewe kok gak apa-apa karo bojo ra peneran wis dodol sepine kaya ngene anggere esok wis doyak udan aku jora ngelingi makani kowe ana wegah aku pedos wong e pakani tegese nggo mangan kuwi lho ngono ki ya ngewangi-wangi bojo ngenteng-ngentengi ngono apa piye ora kok anggar sing wedok dodol tak gawe ngenteng-ngentengi kowe ya ora gelem. Lah kok ora gelem piye ya malah gelem bener. Wingi rak wis tak omongi to. Kowe pitung dina pitung bengi aja mangan, ku gen entren. Ora gelem. Lah pokoke gelem apa piye yen ngono kuwi ora mangan ya mati to. Aku ki wis tau entren. Aku tak rewangi dadi bojomu awakku ngantek kuru kaya ngene iki mung mergo ora tau mangan. Kok ngono ki kuru? Jabang bayi model kok limbuk ngono kok. Kaya ngene iki tak rewangi aku ki lek dandane abene aku ora tau dandan lho. Ben supaya dodolane iki payu, laris, sing do tuku akeh nyedhak nom tuwa, gedhe cilik tuwa nom wis tak tawani lho. Tempe, bakwan, kerupuk, rotai. Apa? Kuwi lho sing bunder empuk kuwi. Roti. Oh. Diganti toh? Ganti untumu suwek ngono. Lho, lah ndek men ketok e roti. Ana tawa roti kok mbok dawake iki. Ora ento. Rek, mulane tempe, tempe, tempene anget, bakwan, tahu. Tahu empuk. Krupuke ra mlempem, renyah. Kok ora ening sing nyedhak ya? Ayo engko rak ya ana wong tuku, wong dodol ki sing sabar. Kowe iki biyen-biyen wis tak pernahke dodol ki dasarku ya sisih kono mau wong jenenge waduh kek aku ki ya lali ki ngopo tahune mau tak bumbone urung alah jabang bayi urung tayu ki wis mbok pangan ngicipi ana ngicipi kok wau wis kok Gang wis tenan gese ngene ki tak ora engko nek ngantek pembeline ki tuku lah kok niki mboten asen ngono lah aku kan ya lho kowe ki yen dandan ki kira-kira yen ora iso dandan kuwi mlebu ning salon. Lah ngopo? Ya engko piye carane to? Gen ketok ayu. Kaya nanu engko disuntik solikin kae. Heh. Ya lara aku kan dan nek disuntik ngono kuwi wedi. Ngantek keselak mangan tahu sithik. Wong kowe iki wis
dandan model kaya ngono. Apa kurang ayu? Wong jenenge Bakul dandan kaya ngene iki rak wis sip. Sing gelem nyedak sapa? Potonganmu e. Iya, rambut. Lah piye ta? Kaya ngene iki jenenge Bakul sing lugu. Ora neko-neko. Bakul lugu ki mare gatel lho. Kuwi lho tegese iki ora dandane ora sah neko-neko wong jenenge wong Bakul. Aku rak wis mbok kandhani. Kowe nek dodol, kuwi jenenge ora kaya ning omah uratmu peteng mesem guyu. Aku ora ning wong kowe aku ya. Nah, angger roh mlaku ngono ora wong ya. Wong ngono apa kurang mesem guyu apa? Wong kowe iki maksudku iki penampilanmu iki mbok sing beda. Dadi wong arep tuku iki ya tertarik. Wis kowe iki model ora memper. Oh alah wong arep ora memper kowe mbok yo ngelingi Kang, biyen nek ngelingi apa? Lehmu arep ngepek aku direwangi. Alah lehmu nggawa krangkring kae mung boteke pengen weruh aku no. Aku ngerti no jane. Wah, aku iki jane iki ora niat kok. Wong yo mergo kepepet wong kahanan. Apa yo arep niate? Rumangsaku ndek ben aku mbok pek yo arep tuwa aku rumangsaku kowe wong sugih ngono. Mulane krangkring-krangkring mung nggawa bel tok e. Alah, aku ngerti yo wis getun. Kowe aku ngerti yo jane le mbok sir dudu aku, sing mbok sir jane rak mbokku to. Lah wong kowe karo mbokmu nyandemes mbokmu. Apa iya? Lho, lah kowe iki ora mikir apa piye? Lah piye to? Eh, dadi kowe karo si mbok layakna nek anu sok lirak-liri, kowe singsat-singsot kae jebulane ngesir mbokku to. Ora maksudnya ngesir, kene iki ya berusaha nyedaki supaya netuk karo kowe. Oh, ora kok kene nyedaki mbokmu arep ngepek mbokmu. Mbokku kae tak sengeni ngopo to? Boga nganggerene singsot wae. Kae ora singsot, kae merongos ngono. Mbokku ki ya jenenge ngenyek, aku ya ngono. Kowe jenenge wong pelecehan ya kaya kowe kuwi. Pelecehan piye? Wong ya jenenge piye? Lho nyatane kowe karo aku lho. Bejo. Bejo piye? Atase ngurusahane ngurdodol gorengan. Ning nyatane ya aman-aman saja to. Ya, iya. Ora pernah jenenge kemalingan to. Lah lek dia maling apa wong apa-apa ora duwe kok kemalingan. Sebabe ora wong maling kuwi arep nyedak gone dhewe ya ora wani. Lah ora wanine piye? Lah aku mrongos. Lah apa hubungane? Loh. Oh, lah kowe iki kowe ngerti wayah wengi ki ora? Aku ki nonton TV, ana maling nyedak. Nginceng. Oh, sing domah isik mesem. Tak mongko aku ki wis keturon ngono. Oh, dadi malah meden-medeni ya. Ora nek sing nyedak. Iki aku ki ngene lho, jane dodol ki ya kaya wegah. Ning ya piye wong dienggo urip aku karo kowe. Nek dodol suasanane mung sepi, metethek ngene, engko agek linggo sedhela wis kodanan, lunga meneh. Mula kowe biyen-biyen yen tak pernahke. Kowe gelem dodol daging tah. Laris. Ning kowe sing ora gelem ya wis. Lah daging mentah apa? Ya daging pitik kuwi to kok iso daging apa? Lah engko pitik urip kok. Ya pitik urip bodol mancal kowe kuwi kok iso. Wong kowe iki wong jenenge nek ditakoni ya mung nesu wae karo aku kok jake kowe karo aku wetone ya geng. Geng iki piye? Wage paing iki mung kerah wae, ora ning cocok e. Wong perkara pasarane kok dirembuk. Ning aku ya piye-piye wis tetep arep ora kepayon le dodol ngono ya angger kowe gelem nyedak, mangan ngono wae aku ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya tak ning wong jenenge ora urung kepayon kok nek wis kepayon tak ya. Ale. Gambir rasoan. Apa? Minggir pojokan. Oh, gambir rasoan minggir. Wah, wow. Ngene kene tempat ingsun kene. Teko-teko iso ngusir iki. Ngalih. Kok ngalih piye to wong aku iki wis sasar. Kene teko dhisik kok iso gua kok ngalih lho. Iki wis tak cim iki wingi. Sik to. Kaya golek atas ana, Gang. Apa kuwi ngecim kok kaya padake apa wae? Kene iki wingi nggon aku. Apa apa? Lah iku dasar wingi ning kene kok iso malah mbok nggon iki. Apa kene nek tulisane iki tek amu? Ora eneng. Lah iya. Lah iya. Sing teko kene rak dhisik aku. Dhisik kene. Lah iya. Di ngene iki dhisik-dhisikan. Wong kene ya dudu nggonmu. Kok ngusir dodol wong kepayon wis kodanan kok diusir.
Neng kene iki wingi nggonku. Urusanmu. Golek anggo dhewe kono. Wah, kowe sulaya kowe. Yo ora sulaya, ngene iki jenenge wong kabeh padha wae. Bakul ora rukun kowe. Mas ora iso kowe butuh kono ya kono. Kene iki wis teko ket mawe. Sing dodol rung kepayon kok. Dikon anu dhewe kene. Kowe jenenge anu nanggone dhewe-dhewe.